Oke. Anu apa sih ngatur efisiensi arus sih lo sih rada susah. Nah, iki anjing ngisor ki ana aduh. Ngisor ki ana spawner. Mas, Pak, hati-hati. Ode malah atau trono susah. Nah, iki spawner iki nai roh ta iki. Jadi model iki modele ndur ki slab. Dadi be ngopo ki slab? Ben ora anu anteng ndur kuwi nek masih spawn ndur kono. Ora ora bakal drop, ora bakal drop. Dadi sik mesti ke sik wajib nek iki nek model-modelku aruse song arep aruse ngono harus digaweke kanal rene. Gawe kanal terus nah kae sik paling susah kono kae. Sik mari susah kanal anu, kanal akhire kae kadang sok dora munggah lho ya. Oke. Aruse sik kurang kuat. Aruse kurang kuat kadang mending dhewe ditinggal wae. Mergane anu apa? Mergane anu nyeroh player nyedaki player mestine. Yo, bali. Ning spawn-e lumayan cepet. Lek, tuh, lek. Sik, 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 sik. Lompat, es. Enggak. Cerak. Gatuk, gatuk. Ayo, enggak. Aku enggak mau sana. Tutup lep. Nah, akhirnya kan lumayan. Tas, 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 tas. Ini untuk mending sih. Mendingan lumayan, gue XP. Sebenarnya armor itu. Armor, me, anu katok, terus tak bakar katok. Iron, armor iron. Iron urung, itu kentang lumayan, itu kentang. Ayo nyobain sama nih, XP mu biro. Cek lima. Lima. Bosek lah. Ini semen iki, bare ning stok-stok iki kene aku ana buku i fortune iki. Fortune buku. Jero ana fortune. Ning dhewe saiki rung duwe anvil lah. Duh. Oh, arep dekor dekor ae dekor akhire. Di dekor akhir. Haha. Kayak ana sing armor kulit, teman. Smite karo sharp apa endi? Ane smite iki apa ya, smite ya apa sih, sap ya apa ya ya, ini merah itu kurang cepet dong karena ada spinnya ya disini merah anu, rotten flash itu ada siji armor apa? Oh helm, helm. Woi pacangan nih eh, ini kita juga armor stand ya? Kurang bisa ya? Kurang gak nih lo jepul armor gue sih, pas armornya iya toh. Nah, iki ya nano hasil dropane tak kei slab dadi ben kadang nek zombie bocah, zombie anakan, zombie cilik mlayu wer ngerusui nek kei slab. Dadi ngisore njok. Ngisore kei hopper ngarah nang chest. Nah, hasil dropane yo ngono. Yo kan emono kentang-kentang iki wis tak tandur. Semateng kok ya. Aduh, lag. Darah pirang blok tetap nyepon lagi zombie. Ini saya nenek aneh darah darah tu kill saya ni mari lag. Ki urung urung pukul ki meh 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 matang sih tapi urung. Oh paling gawe pak grup oke gedung gun ngarep kene iki gawe gedung. Gedung ini? Kayak kene iki kayak ngurung kene iki kan kene masuk terbuka banget kayak nampol nampol zombie kok zombie dia dong. Terpanggil sobine an rusuh kok kolammu hari paling modif kolam apa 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 plak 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 gampang lo isi mani isi XP rotiku dia ada stok daging aja lo. Ah, oke. Okay. Asik dari armor sih lah. Armor sih no, anca buat anan semen no. Ini bu, anggur deh semen no. Anggur bu. Saya makan sapi kurang sih dikas bukunya komplit. Yes. Kayak chicken farm-e randang-randang rampung ya. Kurang
kurang apa tau lava. Oh, kurang lava tok wae. Tadi kurang lava, lava deleki tengah. Oh yuk PTA ngono. PTA kita anu budidaya sih PTA. Lho airane entek. Airane saengi yo. Nambang nelek itu lagi. Oh ya. PTA lumayan gede. Oh. Ini. Ini es. Malah nambang ulang. Asam melekan. Baby, one more time. Mana? Bup, bup.